Mas Marto lan Mbak Nari anggenipun bangun berayat sampun sawetawis dangu. Sampun pinaringan momongan tiga jaler sedaya taksih alit-alit. Mbak Jengipun umur 6 tahun. Senadyan Mas Marto menika setunggaling aparat pemerintah, tentara, nanging kanyoto gesangipun kala semanten nyenen kemis alias rekaos. Kawontenan dereng kados sak menika. Gaji ageng lan taksih ketambahan tunjangan werni-werni. Senadyan dipun rencangi pados tambahan dalu dados satpam ing salah satunggaling perusahaan, nanging kok inggih meksa dereng cekap taksih rekaos. Mas Marto ngantos judeg manahipun. Ing satunggaling dinten Mas Marto mbeberaken kawontenanipun dateng salah setunggaling kanca satpam. Bab kados pundi supados gesangipun saged cekap. Rencang satpam ingkang nomo Pak Slamet mau mantuk-mantuk. Lajeng cerios mekaten. Pancen kok Pak Marto, wong kuwi janji wis kejudekan, adaan jur njupuk dalan pintas. Ngaten ceriosipun. Pak Slamet, aku yo wani kok njupuk dalan pintas. Janji wae ora laku colong jupuk, ngedor, jambret. Yen kecekel, wah, wirang. Isin lan yo saru. Lah piye? Wong aku seorang aparat je. Ngaten wangsulanipun Mas Marto. Nak nang dukun gelem po? Pak Slamet taken. Gelem. Wangsulanipun Mas Marto mantep. Ayo nek gelem tak terke. Ning mengko rembukana dhewe. Ngaten Pak Slamet tawi jasa. Gantos dinten kekalihipun kesah dateng Redi Srandil sowan Mbah Jenggot. Inggih tiyang menika juru kunci ingkang saged wawan rembag kalian roh alus ingkang saged ngrencangi pados bondo dados sugih. Dumugi mriku Mas Marto ingkang gadah perlu ingkang kapurih mlebet dene Pak Slamet tenggo wonten Jawi Ngriya. Sasampunipun sami pitepangan lan kaaturan pambagya kawilujengan, Mas Marto ngaturaken wigatosing sedya. Juru kunci inggih Mbah Jenggot mirengaken kalian mantuk-mantuk. Wusana ceriosipun. Nah, panjenengan menika satunggaling karyawan pamarentah. Gadah pamedal ingkang ajeg. Mbok inggih ingkang sabar. Bab cekap utawi sugih menika rak namung dereng. Menapa sampun dipun penggalih saestu tona. Mas Marto sejatosipun lingsem mireng pitakenipun Mbah Jenggot mau. Ning kados pundi sampun kelajeng dumugi mriku tur manah sampun mantep mila wangsulanipun. Sampun Pak, kula sampun mantep nyuwun pitulunganipun Bapak. Oh, sanes dateng kula nak. Ning dateng danyangipun Redi Srandil ngriki. Mbah Jenggot ngleresaken saklajengipun. Ning nggih menika lho nak. Wonten unen-unen.
Roger Basuki mawa beya. Mas Marto ngertos kajengipun Mbah Jenggot tumunten mangsuli. Inggih, Pak. Kula nderek. Mbah Jenggot tumuli nilar Mas Marto mlebet centong ngantos sawetawis wekdal. Saperlu ngaturaken kekajenganipun Mas Marto dateng danyangipun Redi Srandil. Inggih Mbah Bewok. Sareng medal Mbah Jenggot cerios. Panyuwunan panjenengan dipun kabulaken nak dening Mbah Bewok. Saratipun panjenengan kedah siyam ngebleng wonten sentong tigang dinten tigang dalu. Yen sampun rampung panjenengan lajeng tindak mriki. Dene donganipun ngaten. Mbah Bewok, kula nyuwun bantuanipun supados saged sugih bondo. Oh, inggih, Pak. Ngaten wangsulanipun Mas Marto sagah. Sasampunipun menika Mas Marto lan Pak Slamet sami mantuk. Dateng ingkang istri, Mas Marto cerios menawi badhe prihatos siam ngebleng lan weling. Salebeting tigang dinten tigang dalu sampun ngantos dipun ganggu. Saksampunipun rampung anginipun siam, Mas Marto wangsul manglih manggi Mbah Jenggot ing Redi Srandil. Ing riku Mas Marto lajeng dipun dusi mawi toyo sekar wadahipun pengaron. Pak juru kunci lajeng cerios. Nah, panjenengan badhe kadumugen menapa ingkang panjenengan kersakaken ning pendak gangsal taun sepisan. Danyangipun nyuwun kutuk utawi cempe setunggal menika kangge kurban. Asa menika panjenengan kondur benjing dinten malam Jumat kliwon. Mbah Bewok danyangipun badhe dateng dalem panjenengan. Suka gambaran-gambaran kasugian ingkang badhe panjenengan tampi ning ugi kutuk utawi cempe calonipun kurban. Inggih wekdal menika panjenengan dipun tanting estu lan bontenipun anggenipun badhe sesambetan kalian Mbah Bewok danyangipun ngriki. Saestu dinten malam Jumat kliwon Mas Marton jarak tilem wonten ngajeng kontan. Neng pikiranipun ngelambrang kengetan ceriosipun Pak juru kunci yen Mbah Bewok danyangipun Redi Srandil badhe dateng. Ngantos meh jam kalih welas Mas Marto namung gedabikan mboten saged sare. Inggih mergi saking ngantukipun wusana saged les ketileman. Ing salebeting tilem Mas Marto ngimpi dipun datengi kaki-kaki rasukan cemeng ngajak Mas Marto mlebet ing griya ingkang sae. Prabotanipun lengkap lan inggal sedaya. Mas Marto piyambak rumaos gumun menapa malih sareng tiyang menika cerios. Omah saisine sing becik-becik iki peken. Neng aku ijolono kutukmu. Mas Marto mantuk sagah. Kaki-kaki rasukan cemeng wau lajeng ngajak pindah mlebet ing griya ingkang langkung sae malih. Malah sedaya tetumpakan wonten saking sepeda, motor, mobil. Semanten ugi lemari kaca ingkang saking jawi ketingal gumebyar. Wadah warni-warni
rerengganing busana priya lan wanita, kados dene gelang, kalung, sengkang, sesupe ingkang sedaya tinretes berlian. Kalian ningali kaki-kaki wau cerios malih. Iki sing kaping pindho uga bakal dadi tuwekmu. Ning aku ijolono cempemu. Mas Marto mantuk sagah. Kaki-kaki wau lajeng ngajak pindah malih. Samenika mlebet ing griya ingkang kados kraton. Papanipun endah sanget. Isinipun sarwi sae. Ingkang dumugi samenika Mas Marto dereng nate sumerep. Ing meja dahar ketingal sumadiya sawernaning dedaharan ingkang menginaken. Kaki-kaki wau cerios malih kalian Mas Marto. Iki kabeh dadi duwekmu. Yen kutho lan tempemu mbok wenehake aku kabeh. Piye? Kowe saguh ora? Dene yen kutho utawa tempemu entek, genten kowe sing melu aku. Pitaken ingkang kaping 3 menika Mas Marto dados bingung. Milo taksih mendel kemawon. Ing salebetipun mikir-mikir menika, menapa ingkang dipun kajengaken kaki-kaki wau dadak sak jawining griya ingkang kados kraton menika kepireng tangisipun lare-lare ingkang sanget ngeres-resi manah ngundang-undang tiyang sepuhipun. Mireng menika Mas Marto taken dateng kaki-kaki wau. Menika swantenipun menapa? Ya kuwi swarane kutuk-kutuk lan cempe sing dening wong tuane wis dipasrahake aku. Nek kowe kepengin weruh, ayo tak duduhi. Kaki-kaki wau lajeng bikak konten butulan. Kados menapa kagetipun Mas Marto. Sarang sumerep lare-lare alit sami dipun larak-larak tiang-tiang gagah-gagah prakoso badhe kacemplungaken ing papan kados kawah ingkang mawanipun mengangah benter. Elokipun anak-anakipun Mas Marto tiga menika saking katebian ketingal sampun dipun cepengi kenceng dening tiang-tiang gagah-gagah wau. Ning lajeng dipun noyak semahipun dipun gendoli. Sumerep menika Mas Marto lajeng beradat melajar murugi papaning anak-anakipun kalian bengok soro. Ojo, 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 kuwi anakku. Ngertos-ngertos Mas Marto dipun gigah kanthi dipun hoyok-hoyok soro dening semahipun. Tembungipun, Pak, Pak, ngelilir Pak, jenengan ki ana apa to? Mas Marto sadar, kalian lenggah ambeganipun krenggosan, keringet asrep gumrobius medal, badan raosipun kados les-lesan, sarang sampun dipun umbeni toyo semahipun, piyambakipun kalian carios. Sembahyang Pak, sembahyang. Ben diparingi wening. Ana apa to? Mas Marto lajeng tumoto manahipun. Dangu-dangu lajeng wening. Kemutan dateng ceriosipun Pak Juru Kunci. Menawi danyangipun badhe dateng. Nanting kekajenganipun. Estu menapa mboten Mas Marto anggenipun pados pesugihan. Lajeng gapyuk ngrangkul semahipun kalian cerios. Wis, wis Bu. Ora sugih ora apa-apa. Angger urip tentrem karo anak lan bojo. Aku ora sida golek pesugihan.
Semahipun belas mboten ngertos menapa ingkang dipun kajengaken Mas Marto. Enjing sak sampunipun dipun critani nembe mangertos dodok seleng perkawis. Menawi semahipun badhe pados pesugihan ning tanpa tetarosan semahipun. Mila criyosipun dateng ingkang jaler. Gage kono dibalak. Dibatalake wae, Pak. Ora sah sida njaluk sugih yen kudu ngorbanke kutuk, cempe utawa anak. Aku madhep mantep nyuwun karo Gusti. Anggur nyambut gawe ginanten geminastiti. Suwe-suwe rak yo pinaringan cukup. Mas Marto nggega pemanggihipun ingkang istri. Lajeng bidal dateng redi serandil. Saperlu mbatalaken kekajengan pados pesugihan. Mas Marto trimah wurung. Niatipun badhe kerja keras supados pinaringan cekap gesangipun. Pangibadahipun ingkang rumiyin kendo lajeng dipun mempengi. Sregep anggenipun sembahyang sesarengan kalian semah lan anak-anakipun.